sudah ngele. Iki iso gawe sing mbok karepke keturutan. Dele ya Rut ya. Wis cukup pos meneh. Yo kayak cepet men to iki. Memang tapi picuk ngono ndi yo. Tak telepon ya. Mata nih gue Pak. Oh. Angkat ya. Halo. Cok. Halo, Rot. Kowe melu jaga pos ora? Lah, rasa-rasan aku. Lho, ketangku cek loro. Lah loro ki nopo to, Cok? Wis to jagrene sik. Engko mangkat bareng aku engko. Alah, mau? Ya rasa-rasan aku. Lemes. Ya rene sik, engko mbek golek tombo sisan engko. Bidang nari. Oh, ya wis. Nang golek pertombo aku tak mangkat. Ya wis, tanteni yo. Ki aku ning Buk ngarep ki. Oh, berarti ki awakmu ning Buk ngarep ki. Ya wis, tak rono. Enteni. Yo, tanteni. Yes. Ya. Pincuk ngopo yo? Kok gara-gara efek saka Mbah Tarno ini yo. Jangka tenane. Wah, kayak pincuk teko kae. Iso, tani kat mau wae. Yo lumayan lah, kira-kira 10 menitan muncul aku, Cuk. Iki lorong diayak itu. Asline wetengmu kenapa to, Cuk? Mules apa piye? Nah, iki ket wingi iki to bar diserang Mbah Tarno kae to. Walah, pas beda Mbah Tarno kae ini kae. Ning apa iki sing jare Mbah Tarno anu kae. Gundung kae. To, iki lho, efeke ngeri wong. Santai saiki to mari-mari lho. Ya wis, nek ngono golek tombo sik yo. Engko ben ning pos ben penak engko. Ben ra ngurus-ngurus meneh engko wetengmu. Ya wis nek ngono saiki mangkat. Dan mari ki lho. Ya wis yo ndang anu nang main anu bati men. Yo. Iya main bati men tutup ngene. Jal tengok sik. Wah wis lunga paling wong iki. Wah ora iso, Cuk. Lunga ngene iki. Biasane nek peteng ngene iki wong lunga, Cuk. Lah kowe iki mau ya ora janjian sik karo Mbah Timin. Lah kan aku ora ngerti nek awakmu loro omong. Ngene iki ora astu mertombo to ngene iki aku. Anu Cuk. Golek tombo liya wae yo. Ngono yo. Yo daripada ngenteni. Wah, kayak sapa, Cuk? Ndelen, Cuk. Wah, enak. Sapa kae? Wong ngemes sih, Cuk. Ya mbuh kae. Kejar parani yo. Sudah ngele. Aku kepen gede to. Pakane ya. 20.000 lumayan iki. Ini mesti wong apik iki. Ngele, ngele. Piye Mbah, napa Mbah? Kene kandene. Iki aku duwe barang le. Iki iso gawe sing mbok karepke keturutan. Mosok Mbah? Tenan apa ora? Ya iso to. Nyoh iki. Langsung disap-sapke ning wetengmu. Mari manjur. Wis anu tak tampa ya, Mbah. Cek ragu iki Mbah iki mau tenan apa ora ya to? Diusap-usapke sih ya, Jal.
Yo. Sik ya, tak jejeli. Jeli ya Ndut ya. Piye cuk, rasane piye cuk? Wah, ki ora trimo mari awakku yo melu sweger ki, Ndot. Wah, berarti manjur tenan cuk mau cuk, mbahe cuk. Ndi wong mbahe mau cuk? Lho, Cuk. Mbahe ndi cuk? Ngilangi. Ilang. Hah? Piye cuk? Kalau putih-putih piye apa itu? Woi cuk ora ngerti cuk. Bejal kok teko sik. Yo, tak cek cuk, jel cuk. Apa to iki? Sone tengah janane. Apa to iki? Oh, jebul pasir. Oh, jebul pasir cuk iki cuk. Wis to nak pasir ning kirno, ning pinggir dari aja ning dalanan. Yo cuk tak ngirene cuk. Buat itu cuk, abot cuk, ra kuat aku cuk. Wah, buat cuk, ra kuat aku cuk. Walah totot ngono tok ora kuat. Jal. Jal tak angkate. Ndi? Wah, abot iki koyo ngene cuk. Oh iya totot. Jelo iki, wah abot kok ngene kok. Tenge kok ngono. Ki lho. Aku angkat koyo abot cuk mucuk. Ki lho, tak ngene-ngene tok wae. Ora. Kok malah kuat men to cuk we cuk. Padahal abot to iki. Ki abot to iki. Wah, paling pas aku ngangkat mau nyangkut paling iki. Mata niku, Pak. Paling aku iki cuk paling cuk. Jel. Picek. Jel cuk, tak angkate cuk. Sopo ngerti enteng cuk iki cuk. Jel cono tanmu. Oke. Mata niku, Pak. Cuk. Loro ta, Tot? Luar koyo ngene ya kurang ajar itu.